Halo semua, jumpa lagi dengan kami pedagang sayur keliling di desa. Kali ini sedang berjualan di Karanglowetan, Gebang Harjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Untuk sementara harga lombok masih sama 2000 sebuntel. Isine ya rada akeh saiki wisan. Wis rada akeh mbok, wis akeh sing panen wis akeh. Pesik. Jajanane pasar enten iki. Enten lapis, jenang jagung, enten klepon. Pak De nika senengane napa? Napa? Kangkung. Kangkung. Kangkung, Bu. Oh, kangkung kali. Ora kangkung kacang. Kacang panjang. Kacang panjang enggak bawa sementara buncis. Buncis kali kangkung tesik sederek niki. Ora gelem. Mboten. Oh. Ah. Ambil parut pun iku mawon. Oke, Mbah oleh siji. Halo semuanya. Nah, ini sedang mendung, langit sedang mendung. Jamu 1000, Mbah, kurang, Mbah. 1000 oleh siji, nek 2000 entuk telu. 1500 loro milih dhewe. Mboten. Ana kencur, ana kunir asem, ana temulawak, suruh. Marai teges, Mbah. Beras kencur sak jose. 2000 telu. Murah meriah. Nek loro pira? Loro 1500, siji 1000 malahan. Jamune enake ora umum. Seger. Nggih, mingin-mingini tahune 2500 mbak dhewe ukuran. Beras kencur kabeh oke. Niki 1500. 500 napa? Riko enak ora? Royko enten. Nggih. Royko mawon, Dik. Nggih. Ambil parut nggih enten. Lah wis duwe. Oh. Ajeng masak napa niki? Lah aku mah wis wis njan lombok. Oh, jangan lombok. Karo apa? Kayak goreng-goreng Goreng tempe. kerupuk. Ngeten, Dik. Matur suwun, Dik. Nggih. Lomboke mboten. Pun gadah. Nggih, wah. Lha kae luar ketek wis mendung kaya ngono kae. Nggih, alhamdulillah nek udan kok. Nggih, suasanane ning desa sedulur adem, penak, seger. Nggih, Mbah iki arep golek apa iki? Jamu ya, Mbah? Jamu. Jamune apa, Mbah? Lah rena telu apa? Warna telu. Heeh. Anggo temulawak barang ora? Kene yang nganggo. Anggo temulawak. Oke. Lah engko nek anu malah Ahmed Bu pun sarapan ya keten. Lah wis Oh, ya dina nggih. mau. Nggih, matur suwun nggih, Bu. Nggih. Wah, mekar iki nek kembange mekar barang sedulur. Wah. Urip nang desa iki kaya ngene iki sedulur. Arep mendung, marep udan tapi kok ora sida. Weh pripun, Mas? Minta apa? Tangan kamu mau enggak kok. Karo apa, Mbak? Tempe? Ini iki sedulur penake nang desa iki nek esuk mendung to, ora sida nang alas. Terus nang omah iso wedangan nang teras ngene iki karo oh iya, Mbak. Mbak duwite Mbak sing pecah wae. Wis. Karo apa meneh tempe, kerupuk, klepon. Lah bapak iki lho. Bapak iki apa ya tukoke? Tak gek klepon. Iki entok jagung. Mola kaya wis ngempek. Oke ngempek. Oh. Jenang iki, jenang susum. Tahu. Piro iki? 2500 murah meriah sebuntel isine 10. Murah meriah. Walah nek udan kaya ngene, Mbak. Padha wae to. Padha wae. Aku tak kaya kono sik.
Wis ut. Pun alhamdulillah niki sedulur Jawa. Nah iki nek udan iki malah seneng sedulur soalnya wo anu koyok tanduran iki lagi arep isi, jagung arep isi, kacang arep isi, pari yo arep isi. Dadine nek udan ngene iki apik nggo tandurane isine iso pol. Wis ora udan ndak sementara koyok aku iki bakulan sayur ngene iki nek udan yo mandek leren sik ngene iki. Mampir yen nggih Pak nggih. Wong ya udan kaya ngene Pak. Kahanan yang desa sedulur. Wit-witane jek dhuwur-dhuwur. Ya nek wit kambil, nek sepenak pokoke. Desa iki wae nek wit jati. Nek nang kutha ya ana tapi kan jarang. Bisa menikmati suasana pedesaan ini iki lho. Marai piye mari tentrem nang ati iki. Yo emang sih yang mari tentrem ki duit tapi tidak semuanya harus uang. Waduh. Padahal ya butuh uang. Sementara lombok ijik larang 2000 sebuntul isine ya ijik semono kae. Wes sedulur, di tempat kalian hujan enggak kali ini? Ayo badeng. Oh iya ora. Badeng ya. Ya. Kene iki lho sedulur nggih. Ana gorengan tempe mlanding iki mbok situ gendel sing dodol. Oh, menungsane sih. Iya, dimenungsak-menungsake kaya ngene iki sedulur. Terus menungso kaya ngono. Terus saben dira kaya Iki koncoku dodol sedulur iki. Waduh, lek sayur mboten, Pak. Wonten wingking, nggih. Pun masake dereng. Oh, nggih. Oh, nggih, Pak. Oke. Ini lur salah satu yang aku suka di desa ini iki iso namati persawahan kaya ngene iki. Mak iya ini yo wis sarapan ngombe wedang. Wah. Nyamleng tenan. Ya ini wis masak, Mak. Ya alhamdulillah, Mak. Lah Pak Gito wis bali. Oh, urung bali. Oh iya. Ya, Mak. Saya buncis. Iya sedulur. Urip nang desa kaya ngene iki. Yo sing anu ki angel golek duit sedulur nek desa iki. Ning ayeme piye yo? Kahanan kaya ngene iki kae ndeloki sawah, ndeloki ngono kae. Ndeloki wong nek ngalas kaya ngono kae. Terus nek esuk niki nek omah kaya nggone make ngene iki, kaya make iki. Omahe iki dadine kan pemandangannya luas wae, langsung rono ngono kae. Iso langsung delok gunung, delok desa liyane ngono kae. Dagangane karis menes dulu. Cek lombok karis siji. Ambil parut ya, Cek. Nggih. Tempene nggih tesih. Bakso nggih tesih. Niku enten besekan. Kerupuk rambak masih utuh. Parut buatan, Mak. Buatan pun masak. Oke, alhamdulillah pun masak ngoseng-ngoseng. Ini ada yang beli tempe plastik. Oke, siap, kita ambilkan tempe plastiknya. Tempe plastik di desa harganya Rp2.000 yang seukuran segini. Rp2.000. Tahune isi 10. Oh, ini yang isi 5. Isi 10. Ini yang isi 5, ini yang isi 10. 2.500. Murah meriah.
Tempene ajeng sing bakal napa sing dadi, Mak? Bakal, oke. Iki lur, tempe bakal iki koyo ngene iki lho, rong pati dadi. Sisa apike. Dawet ya ono. Dawete kari siji. Sop-sopan iki akeh, kambil parut yo ijik. Nah. Iya, kambil parut, Mak, ono, Mak. Kambil parut. Terus tempe godhong. Tempe godhong mboten? Niku mawon. Oke. Niki tempene loro iki 4.000 karo 4.000. 8.000. Tangi saya matur. 2,5. Dijik 500 Royko. Oke. Tempe godhonge mboten? Tempene apik-apik lho iki, Cik. Tempene godhong bakal kabeh iki. Kecapku ternyata kan siji. Sakjane tempe tahu ya, Mak. Wong judule tempe tahu kuwi yo. 500 ya, Mak? 500. Nyarikan ya. Heeh. 500 Royko. Jajanane entek iki, Mak. Enggak. Kari rambak iki. Mboten kersa. Oke. Mbak Reni ora masak? Oh. Delok kuwi wae apa? Apa? Kerupuk Rambake rambak. Piro? loro ke karo iki 2.000. Oh iya. Oh. Lah nek besekan mboten? Besekan. Mosok yo arep kimpul mati wite wae. Kep Kepiye kimpul mati wite? Oh, ngono. Kimpul mati wite, mari bakul dadi duwite. Oh. Oh, kuwi nek sing anu, nek sing tuku mah. Heeh, nek sing kaya aku kepiye? Kimpul mati wite, bar bakul hitungan duwite ngono. Heeh. Oh. Nggih. Lah jenengan riyen kan pekan terus to, Mak? Ngono. Heeh. Mbah. Terima kasih banyak untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Dukungan kalian berupa komentar, like, dan subscribe membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan, serta kelancaran rezeki.